uripe ayem rumangsa aman dununge rasa tandha yen iman sabar narima najan pas-pasan kabeh tinakdir saking pangeran. Itu ini kisah nyata. Ada seorang bakul mie tenan. Nggih nate mondok ya santri, ya pokoke saleh lah, gak tau zina wong. Ya ora tau tenan. Niku cerita kula. Bener jenengan Gus, dolim itu mendorong kedzaliman. Kula ora saleh-saleh wong ning kutha iku ya melok dolim. Jadi ketika dulu Keramat Tungkak ditutup, pertama lokalisasi terbesar di Asia Tenggara ditutup itu Keramat Tungkak dulu. Sekarang jadi Islamic Center. Dulu era Sutioso. Terus akhir-akhir ini ada Doli, era yang sekarang wali kota perempuan ini. Itu tidak yang pertama sebenarnya. Yang pertama itu dulu Keramat Tungkak nopo? Jakarta. Ketika Sutioso gubernur itu kan saya ya Mbak. Karena dia kenal Yusuf Qaradawi. Saya itu karena ikut kenal anaknya Yusuf Qaradawi dulu ketika nerjemah Fiqh Zakat itu. Makanya Fiqh Zakat diterjemah itu yang biayai pemerintahan nopo? DKI nopo? Jakarta. Itu terus sekarang di Jawa Timur ditutup Doli itu. Itu lucu kejadiannya itu. Bakul mie itu janggal. Jadi karena di situ ada lokalisasi, supir taksi ya bisa nganterkan orangnya. Bakul mie ya laris mie-nya. Bakul pulsa ya lain. Padahal orang-orang ini tidak orang pesina. Sudah dia mikir. Barang apa itu tutup mikir. Waduh pasar pun tak. Lu ke atas tuh berwajib. Lah itu lucunya. Lah itu kedzaliman. Bayangkan kalau kedzaliman itu sudah jadi sistem ekonomi. Nanti buka untuk bakul warung ya untuk pulsa ya untuk taksi ya untuk becak. Jadi ternyata yang protes ketika Doli ditutup itu tidak hanya hidung belangnya, orang-orang sekelilingnya yang nggak pernah zina juga ikut karena terus sepi. Paham? Lucu kan? Lucu betul. Ya lucu. Dia akhirnya mikir astagfirullah. Lalu santri elek tenan, kalau nanti ikut menyesal mereka terus tokonya sepi. Lah zulumat tuh begitu. Kalau kadung zulumat pasti menarik zulumat-zulumat yang lain karena yang tidak ikut-ikut ya jadi ikut kan. Begitu juga sebaliknya kebaikan juga gitu. Misalnya Wali Songo tutup, wah itu travel pariwisata juga pusing, pebisnis Wali Songo juga pusing. Tukang parkir kawasan situ. Jadi adekan Indonesia itu pemerintahnya Wahabi, terus Wali Songo ditutup, itu yang protes juga mulai tukang parkir, bakul mie, warung dan sebagainya. Sama seperti nasibnya Doli. Artinya kebaikan yang membawa efek ekonomi, keburukan juga bawa efek. Masalahnya kalau tidak ada ulama, tidak ada yang menjelaskan kebaikan atau keburukan ini sama-sama jalan. Nah, itu makanya ini pentingnya zakat, ya, pentingnya zakat. Andai kan tidak ada zakat itu habis kita. Kulo nu jan di konco akrab kulo nggih sering dikei dhuwit piyambake. Nate cerita kulo, Gus kulo niku tiang Lamongan, mergawe teng Jakarta. Jadi warung kulo warung Lamongan. Niku nak sing jajan mulai jam 4, jam isya itu sing normal lah Gus. Kadang ibu-ibu ya normal. Tapi yang mulai jam kali dalu Gus. Wah niku jarang Gus wong normal. Wis kuwi agar husnudzon wong apik. Husnudzon piye lho Gus ngrayune ning ngarepku. Transaksine ning ngarepku. Meksa husnudzon ku ora iso. Dene santri. Lah dhuwit niku ya tak go mesli adik kula sing mondok. Iku hukume piye Gus? Dadi jam 4 normal, tapi anggar jam 2 ke atas gak normal. Ya tak guyoni. Ya nek kowe pancen santri tenan jam 2 tutup. Wah, pas rawe Gus. Repot. Dadi tapi kayak aja sok suci dhewe. Padha ae di semua bisnis gitu. Nanti misalnya kowe ra ndek warung, tapi supplier berasnya Ruhin. Mustafa supplier rotine padha ae tetep. Mulane yang disesali ulama modern, kenapa ulama dulu mencontohkan i'anah alal maksiat, contohnya kok adol pedang ning begal. Paham nggih? Padha wae adol pulsa ning hidung belang digo selingkuh. Nggih mboten? Mulane ana ulama modern kritik, ulama dhisik piye to nyontokno nulung wong dolim kok amen adol pedang. Lah masih wong dolim nek ora mbok adoli sego lemes ya ora iso munggah padha wae to nggih. Berarti sing dosa ya adol sego, adol pulsa. Ya padha, adol alat bangunan padha.
Wong terus do mojok ning gubuk lek. Padha ae kabeh nak donya iku padha ae kabeh. Lah iya mulane iki kan cerita wong fala tuzakku anfusakum wa alamu bimanita. Mulane wajib zakat karena kita itu tidak pernah mungkin kita tidak pernah maksiat langsung, tapi efek dari perilaku kita, sistem kita. Kulo nu santri supir bis. Niku riyen sering ditulisi semoga sampai ke tempat tujuan tak kon nyoplok aja dosa tulisan iki. Iku nak sing separuh bis iku ape maling utawa ape ning gone prostitusi. Apa meneh donga semoga kabul kajate. Alah repot, wis ora usah ngono. Kowe nak pancen kenian ndongakno ngene semoga yang baik kesampaian. Ape? Atek sok suci semoga kabul apa? Berarti sing maling ya kabul kajate, sing kepene tempat maksiat kabul kajate. Lha iku pangeran. Dadi zulumat itu ada. Makanya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani sing kondange Sultanul Auliya. Kula berkali-kali fatwa tengene majlisul ilmi. Syekh Abdul Qadir yang alimnya begitu terkenal ketua wali mawon bingung ngadepi fenomena itu. Sampai beliau punya fatwa masyhur tuh. Kalau apal takbir itu, kalau nganti saat ini saya apal. Fal halal halalu hukmin la halalu ainin. Mergo nak ain ora iso halal 100%. Sampai beliau berani bertahu ain ora iso halal 100%. Fal halal halalu hukmin la halalu ainin. Kalau masih ingat betul takbirnya beliau di kitab Al-Hunyah di Thalibi Thariqil Haq. Itu satu-satunya kitab beliau paling populer. Saya punya banyak kitab beliau tapi paling dipakai ulama seluruh dunia gini. Al-Hunyah di Thalibi Thariqil Haq. Fal halal halalu hukmin la halalu ainin. Yang namanya halal itu hanya hukumnya indawah, tapi ainnya tidak akan halal. Lah kok halal di? Misalnya kita jadi supir, sono wong dagang kan ya, bayar normal. Ape adol pecel ning Bringharjo normal. Engko wong sing ape riba, ape ngantor ning lembaga riba dosa. Sing ape ngantor ning nggon prostitusi dosa. Sing ape ngantor ning mangkal copetane dosa. Tapi karena kita nyupir pokoknya anggar ono sing bayar ya berangkat. Lah itu fal halal halalu hukmin, kita nerima uang itu halal karena secara hukum. Tapi kalau ain dong copet misalnya bayar kue nganggo uang hasil copet, tuku pulsa dari uang hasil copet. Lah sing adol pulsa santri go salam tempel mbek kiai ini ayo. Ndak usah munafik. Ini kalau ainnya ndak bisa tetap. Bisa ayo, sakit mboten ndak bisa. Kalau ainnya pasti bulet men. Warung e padha. Wong soleh marung mangan nggo kekuatan salat. Nak wong dolim rokil guyu rokil paham lah. Dia cerdas keterangan ngono cerdas, cepet paham deh. Itu. Ayo santri tuku pulsa nggo silaturahim pengumuman ngaji. Nak wong tukang selingkuh. Terus hukumnya adol pulsa piye? Oh cek riyen Gus. Dadi adol pulsa yang santri dan kepentingannya benar boleh beli di sini. Enggak adol beras ya bodoh. Yang makanya untuk taat silahkan beli di sini, yang ndak jangan. Nah, misalnya ada pemain ngono wong bodoh ini tetap pakai kan? Ayo sing halal piye jajal. Kayak contoh tukang parkir. Lah kok nak misalnya wong selingkuh, oh ayam mergo mobil sing jogo. Berarti ke melok memberi kontribusi ayame. Nggih mboten. Kena kabeh. Mulane fal halal halalu hukmin la halalu ainin dari Abdul Qadir Jilani. Halal iku mau hukum, ora iso halal ku aini. Mulane wong alim-alim rata-rata nak di dhuwit lomo, kuwatire ya dosa. Sepekno pangeran nah kok pangerane waman. Kaya kula ora pati di dhuwit suwe-suwe, perkara niku di dosa tenan. Ora iso halal hukum. Ayo misalnya ke bakul kayu ta bakul bangunan, ana wong tuku mbok takoki damel napa? Ora apa ayo kok. Wong saleh-saleh ku tuku omah nganti mati ra genti-genti. Nah, saiki misalnya kayak contoh toko tasbih, Gus. Nak tasbih mesti go wiridan. Lho cara paham Wahabi wong wiridan macam-macam syirik malah dosa gede. Ruwet. Enggak misalnya tasbih bener bahane tasbih, benange. Sing gawe Cina. Sing gawe non muslim. Enggak wong muslim mbok tukoni kulaan dadi sugih, enggak sugih wong non muslim dienggo kekafiran. Haram meneh kan? Ayo contohno halal. Mulane jari Imam Ghazali ning donya sing halal murni muk sitok. Banyu kok langit ceplok mbok tampani cangkemem tanpa gendeng. Gendeng wis masalah. Wah.
Oh iya. Sampai sahabat iki kena mbok tiru. Sahabat iku anggere ana udan udah mlayu, do adus mbek ngombe. Mergo nggo kafarah. Dadi ahallul halal almaun nazil minas sama. Halali halal iku banyu sing langsung turun kok langit. Oh iku ora ana transaksi, ora ana apa-apa. Mulane badhe iki anggere ana udan mlayu. Ada liyane salam terus kok kiai lah misale kiai disalami templek santri. Santrine soleh bakul pulsa, tapi sing tuku pulsa dari sekian kepentingan. Ayo santri soleh, di bis, di kendaraan. Wis ta, di khusus wisata wari songo lah. Tetep ono maksiate. Sale bensin, BBM ngene-ngene, Exxon Mobil kuasi Amerika senengane nyerang Afghanistan misale. Ruwet ae tetep ono keruwetan-keruwetan. Mulane aku pengen halal alma an-nazil minas sama. Kalau gadah cerita ini kisah nyata. Ada seorang kiai itu kiai besar dia. Kiai besar tukang pidato. Niku sampai nandur gedang ditandur piyambak teng guri omah. Ya gedang-gedang pisang. Niku tiap bakdo mangan anak-anake. Niku gedang sitok diiris. Misalnya anak 5 diiris 5, gedang-gedang pisang sitok. Dawe ngeten, "Cung, wong aku iku mubalek sing nyalami templek aku ya macam-macam. Nak menawa ana sing haram iki kafaroe. Mergo iki satu-satune wit sing tak tandur nganggo dhuwit halal ning tanahku sing halal." Anake akrab mek kula tanya, "Jare sapa tanah iku halal?" Dhisik bapak entuk iku sengketa. Kula niku ngrasakno, kula niku kiai induk. Dulur kula niku 7, sing entuk warisan pondoke bapak niku kula. Paling rawan subhan malah sing kiai induk. Perkarane sing ora pati induk ora pati entuk akeh. Mergo sing induk mesti dikek omah induk macam-macam. Jadi tetep. Lho nggih to, misale duwe bapak mbam, mungkin entuke kok sengketa geger mek palike Pak Dene. Mungkin kok kowe wis nyaman kok bapak, tapi bapak geger mek Pak D palike. Saiki dadi kiai itu dilupakan, sawangane wis halal, padahal bapak kok hasil sita. Misale bapakmu ora mbam, ya tutuke tok Habil mbah Qabil. Nah, itu masalah. Tetep masalah. Jare sapa? Ben ora raine wong ya. Ora ben halal tenan ya semua nadeng napa? Banyu udan. Momene nak udoh yen klambimu haram wis. Tambah dosa perkara udoh repot to beragam. Tapi intinya zulumat kebenaran yang membawa napa zulumat tenggene kefasikan tuh silsilahnya panjang. Mulane sing darani bener dawuh Syekh Abdul Qadir, sing darani bener sing dihalalno Allah, sing darani salah sing disalahno Allah. Ora kok aine, nek aine iku ora iso. Ya aine iku ora iso. Contoh gampang ngeten nak teng ngene itu dawuh Syekh Abdul Qadir. Saya sebagai orang ahli fikih itu akan memberi analogi, memberi contoh. Kalau contoh di fikih yang masyhur ngeten. Uyah iku najis napa mboten? Najis. Pletong nak cara mazhab Syafi'i napa? Najis. Ya kalau Allah bilang najis misalnya ya kita bilang najis, misalnya uyah najis. Tapi lemah itu suci. Ya sudah kita bilang lemah itu suci. Padahal lemah nggone uyah, wong sapi tenguning lemah, kabehane lemah. Mulane pangeran wis pinter, darani uyah iku najis, tletong misalnya cara Syafi'i najis. Engko angger tletong dadi kangkung, dadi subur, lemu, ya wis terus dipangan wong. Ya terus dadi suci ngono wae. Orang nak cara aine, oh ini materinya sudah mengandung urat-urate, sistemnya wis ngandung tletong. Piye oleh ngumbah, nglamutan najis, semua organnya sudah masuk. Lha iku lha ya umpama ngenteni suci aine iso to ora mboten saged. Mulane Imam Sayyidina Ali ku pinter nak ngendikan. Sing darani suci ku apa? Sing darani suci ya sing Allah darani suci. Awakku wis resik saiki suci kabeh. Ana wong was-was muni ngene. Saiki awakku wis resik suci kabeh, baru adus tak gebyur. Lah taem ning weteng iku jare Sayyidina Ali. Lah ya umpama sing darani suci gak nggawa najis, lah kowe ngalor ngidul nggawa taek ning weteng. Mulane sing penting kowe nak junub wis adus wae, kena najis adus wae, anggere kecelok adus wis suci cara Sayyidina Ali. Ora usah maksa suci kabeh. Mergo nek maksa suci kabeh dedeli kabeh wetengem macam-macam iku. Kowe iku wis kadung nggawa najis, geteh najis. Taek sing wetengem najis. Lah cuma wong nek sebaradus cara Allah suci, yes kita darani suci. Tapi aine iso suci to. Mboten saged kan? Wong wis kadung nggawa napa? Najis. Mulane misalnya dalam konteks misalnya supir taksi. Ya tapi nak jelas ya repot. Misalnya jelasnya kalau supir taksi misalnya, Ruhin terang-terangan. Pak, doli Pak. Pada arah ini serai.
Raine wis rai Ruhin misalnya. Aku supir taksi ini misalnya. Nak cara fikih kan ngoten nggih, nak sekedar dzon iku sik mungkin halal, mergo dzon bisa iya bisa tidak. Nyakang kan? Dzon iku nyakang, tapi nak yakin wis doli raine kriting ndek. Wah, biasanya nemen wong ngene kan. Itu kan ada sifat-sifat iblis yang kental misalnya itu kan. Kan sifat iblis itu keriting napa ndek. Nah, itu kan wis ngono ngajak ning napa doli. Saya ndak bisa sebagai supir taksi ngelah. Kan iso wae ning doli mau tuku rokok tok. Oh, ndak bisa. Tetap kalau gini sudah donan kawiyan mau ke arah maksiat. Tapi sebaliknya misalnya ada orang misalnya Ruhin macak santri mau masjid jam 11 malam. Lah ngoten niku jenenge donan yang imbang. Nak delok jam 11 pe nyopet jam. Tapi nak delok masjid ya pe iktikaf. Lah ngono niku mahalul istihad. Kalau gitu mahalul apa? Istihad. Faham sih kalau lah beragama itu begitu ila yaumil qiyamah. Makanya mbok kiai paling soleh sak donya ora iso lepas saka dosa karena halalnya dia itu hanya halal hukum, tidak halal aini. Mulane eling-eling pentingnya ngaji fal halal halalu hukmin la halalu ainin. Sing diarani halal hukume ora halal aini. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimatih. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimatih. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimatih. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimatih. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimatih. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimatih. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimatih.